Apa? Alah, lu iki dadi apa? Alah, kowe iki ya dadi anak Bu Sutris. Pak Sutris. Goblok. Sorry sithik tapi ya nyata. Awake dhewe iki ya kudu kenalan. Alah, kenalan iki bapak-bapak. Hae iki piye awake dhewe iki ado-ado saka mati pura dadi loro lho. Alah. Iya, kowe kenalan dhewe jajal piye apik to. Ora, menurut wong kenalan iki lho bola. Ya tak maju sik aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih kula niki nami kula Genji Bu. Ingon namane Bapak Yusuf Sutrisno. Katoprak Sri Kencana nggih ngoten niki Bu kabaripun. Alah ngono iki mbok pamerno iki bapak-bapak lek. Aku ya isa ora mung petak. Alah iki dapur mapi iki sapa? Alah, saiki lho aku tak tebanyake karo masyarakat kene. Alah iya, aku tak maju sik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih kula niki ngene Bapak Sutrisno Ketoprak Sri Kencana nami kula Babogol. Nah, nggih ngaten niki Bu gambare Ketoprak Sri Kencana. Nggih badhe nimbali nggih hubungi nomere kula. Langsung hubungi Bapak Yusuf Sutrisno. Walah iku jenenge promosi. Wah, alah awake dhewe iku rasa kakek ngomong ya. Walah, iki tuwek rengguwan iki sapa? Alah, iki lho lah iki ayo. Iki dapuanmu iki apa lek? Nang kene iki ya nyambut gawe lho, Mbak. Aja mok kowe glonyar. Iki iki gelem bali to ora pahwane nyambut gawe. Olah, iki nek kowe gelem lunga ya tak ngene. Ayo Lek, kowe iki awane yo iki. Oh, kowe wani karo aku tak tutuk dasem dadi apa. Ayo, maju Lek. Ayo. Cakal biasa tak uklek.